Wis ditok nomer iki. Nomere 9999. Muga-muga tembus. Ecok nggo tuku montor. Ah, golek kuncung sik lah iki ya. Pamer sik endi kuncunge mo ya. Oh, neng kono paling kae kuncunge kae. Parani ae. Kuncung neng iki ya. Kae kuncung sik lah ya. Nah, ada kuncung. Kan yang ini iya, wedi seneng banget iki ya. Dan Aran. Ini nomor sing isi wecap wecap. Ini sing isi njoko kono no, sing njoko wangsit. Wah, nah kono panis sing njoko cap. Ane sing njoko. Wah, hansip. Wah, hansip kok sopo nang sapa? Udu hangsit. Lha apa cap? Wangsit. Oh, wangsit. Wis wis ane nomor cantik nah. Nomor cantik nomor 9999. Wah, ane ya. Kowe, kowe ngerti ra? Sing cap, sing dodol nomor nang kene sapa? Wah, kebetulan cep koncoku dhewe cep. Aku pas ngaretmu ketemu jenenge Mas Kiwek mau dhewe nang gubuk kono. Lagi dolan HP ketek lagi anu order nomor ketek nang kono. Nang kono. Heeh, rono. Parno nang jek enek nang kono. Apa? Pinggo kira-kira tembus ae ya. Lah kuwi udung gawe tembus cep cep kuwi soal nomor cantik cep 9999 ya. Engko nek tembus madang geden, ra madang cilik-cilik, madang geden. Oke oke madang geden ya cep. Oke. Sak bakule dituku. Sak bakule. Wis jan sebrone cep cep wis. Golek bakal sing ayu. Cara masuk cep cep wis. Nanti ya. Nang kono. Oh nang kono kuwi maju. Rono kan nek gubuk ngono Mas Kiwek ngono kan dolan HP. Nang kono iya. Heeh. Jenenge Mas Kiwek dudu kirek lho. Kowe kowe ngajarke aku gelem rae. Wah, aku lagi arep ngarit tak iki cap, lagi golek rambatan nang kene iki. Rambatan nang kene. Heeh, nggo pakan udusku. Tak kei ngerti rambatan nang kene ora enak. Nang ndi? Ono enak akeh banget, tak kei mudo nang kono akeh banget ya. Oke oke, tak rono oke. Aku tak rene ya. Heeh, ya wis. Aku tak rono oke oke. Podo-podo. Ya, kene tembus ya. Ya, kok tembus. Ya. Oke. Thank you ya. Panahe lah ya. Nyun-nyun masih nyun-nyun masih gede mawon masih saya kasih masih nyun-nyun masih nanti ya. Wah kane si buta kae. Ah tak kasih buta lah ya sing dadelan nomor ngendi harus tak kayak duit lah ben berkah tarani ae lah nyun-nyun masih nyun-nyun masih ini si buta apa ya mawon masih saya kelas masih kakek nyun-nyun masih ya kakek matur sembah nyun masih iya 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 tak kandani woi pun masih sing dadolan nomor ora iki nomor apa masih nomor entry apa simpati masih lah itu nomor simpati entry lah nomor apa masih nomor togel astagfirullahaladzim masih tobat masih woi ngerti ora oh, aku ngerti masih kebetulan masih aku mau pas lewat kono aku tuh anu mau dulu nomor masih dulu nomor kami nang kono masih ini uang muta biasanya pinter iki ya, nomor songo lagi anu apa lah nomor cantik wah aku nomor cantik banget masih beautiful masih songo masih kau bisa ngerti ya sono masih kau kulina dulu nomor ta waduh disik masih pas zaman cilik aku masih saat itu sih aku sobat masih kau dengar nih aku ya ya mas nek tembus madang geden alhamdulillah tak doa ke mas kok tembus mas kuwi gerah tembus mas saking ini mas aku jendela nomor di singkat sama mas apa kuwi wolu pitu mas wolu pitu ya aku tuh kunan mas kuwi nomor rahasia mas kuwi insyaallah tembus mas saya nomor setan iya mas ya wis nang di nang kono nang kono mas mas mang mriko kok ketemu mas sarana ya ya mas aku tak rene sik mas ndang sik nyuwun mas sarana ya Yes, mantap ki. Cek si order si data-data nih ki. Ah, ki mama Samsul tuku nomor 10.000 nomornya walu pitu. Oke. Ki mama Mbak Rina tuku
nomor iki mau pira Mbak Rina ya? 456 456. Wah, iki wis tembus kabeh iki. Laris-laris maning, laris-laris. Wah, iki aku promosi iki nang sosmed iki ya, nang sosial media. Wah, mantap. Nang iki nang Facebook iki. Facebook, nang IG, nang TikTok, nang snack video, nang Twitter. Wah, Twitter iki wis ra jaman iki ya. Yes. Wah, iki nomore wis ketembus kabeh iki. Ah, mayan. Wah, madang gedhe pokoke. Iki opo ya? Si diomongke. Ambek jos karo meneh. Cucuk karo si Bunda. Ah, iki lah. Aman, ngopo le? Wong kene karo ngopo le wele? Wah, jan-jan kaya sebene sa ngopo le le. Arep tuku nomor, Mas. Enek ra. Wah, tuku nomor kene le. Wah, nomor pira le? Wis tak catet kene enek-enek nang kene. 0990. Songo iki mbek Mas apa iki? Mas anu, Cecep. Cecep, oke, Cecep. Wis mantap iki. Tuku piro iki? Tuku piro ya? Nek 10.000 piro ya? Tembuse piro 10.000? 10.000 biasane tembuse 50.000. 50.000. Lumayan le. Ya wis. Ya, aku tuku sing 10.000 ae. Oke. Wah, aku lise. Wah, selet iki nomormu iki tak kirimke nang bandare sik ya. Enteni sik delok, enteni linggo-linggo kene sik. Dodok-dodok. Iya, iya, Mas. Kok ae ya, Mas, tembus. Enteni nang kene, Mas. Dodok ngene, Mas, ngenteni nomere. Iya, iya, Le. Wah, iki nomormu iki jelas tembus iki, Le. Soale iki nomormu muangkah, Le. Songo. Wah, iki mlebu rumah sakit jiwa iki, Le, nomormu iki. Wah, la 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 la. Wis dikirim iki, Le, tembus iki, Le. Tembus 50.000, Le. Wah, mayan iki, wis. Nanas 100.000. Alhamdulillah. Endi dite. Oke, oleh sese, Le. Saya tak cek duit sese, Le. Waduh. Duit kena ATM ini lewat iki tapi wah jadi ini iki ini baru 10.000 ini ae iki DP saya ya 10.000 iki kok karo tak kei wedang iki wedang iki wah mantap wedang gue sekali ngombe mong nang kono nang awang-awang we yo iki ya 10.000 yo 10.000 ae iki yo ya baru 10.000 Mas ya ora apa-apa nggih lumayan makasih ya. Ya le podo-podo le pokok mensuk kurangane sesuk tak transfer pokok ya santai mbek Mas Kiwe ya santai Mas Kiwe ya bakal ngapusi Mas Kiwe iki tenan ya aku esuk aja lali golek nomor neh nomor sing cantik kaya ngene neh oke okay? Iya ya Mas ya pokoknya oke ya wis Mas aku tak pamitan sik yo yo hati-hati engko aja lali banyune engko diombe gen awakmu gen seger kok awakmu koyo loyo ngono kuwi kurang cairan kuwi. Oke, oke. Hati ya. Oke. Hati ya. Oke, ya. Tak ombe iki. Oke, ombenen kok seger banget. Wah, aku langsung langsung bangkit apa. Oke. Yes. Wah, iki nomor akeh sing tembus iki. Wah. Wah, iki gandeng wis beres kabeh. Aku tak nyelirang kene sik. Wah, iki nggone iki swah duh iki. Wah, nyantai nang kene nggo klekaran nang kene. Ya, ya mantap. Wah, keren. Lumayan besok wedang karo duit 10.000 tak ombe ning kene lah. Ngelak banget aku. Ngelak epal ngombe kene nyantai sik. Jarene masih kayak mau nek ngombe iki seger awake ning awang-awang. Dibuka dulu lalu diminum. Bismillah. Beda. Pahit. Anyel aku. Dihapusi. Emang aku ini tadi kaya ngene. Koyongan. Rasa bali.